Lah Kresna ngawe kae ngawe dhewe. Ambo aku ora ngerti kok. Wah, wis kowe iki mripatmu gantene reteng. Kok tak pacul jasmu karo kowe. Wong tuwa kok mripate kon ganti reteng. Bagong. Bagong kowe men. Ah, dundang rek. Matane nanangan ora. Nalindra lenggah kok ditabrak wae nganti jungkel. Aku ki wong cacek e. Nek ora gak cekat-ceket ki wonten jawab. Kowe entuk gawean, nggih, kersanipun? Ning mall nek tuku rokok ora. Anggawa tale ora tau nganu susuke dijaluk terus e, cedhi banget. Mung susuk 10 wis jaluk kene. Kanggo parkir ngono. Kyai Jaladara kok parkir menengo sik. Aku arep omong karo kowe. Omong kowe wis. Kowe ngerti gak sing maju kae Prabu Belgedwelbe? Prabu sapa? Belgedwelbe. Ratu Ngloji Tengara. Nggih. Kowe rumangsa dadi ponokawan Ngamarta ora? Ha jelas SK wis medhun. Abdi Ngamarta. Bagus. Nek ngono ana Kramanegara Ngamarta kowe tanggung jawab sepenuhnya. Remuk kasawerna, putung sumangga kabandemna. Kowe lah pinter. Mula Belgedwelbe kae mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Wis ngono wae. Wis ya. Kowe nggo plinteng ora? Ora. Penyakit to. Ora sembodole malang kerek ngene iki. Nek wangsa ngono mangadine kowe. Kowe dadi aku rek. Oh ya. Kowe rumangsa dadi masyarakat Ngamarta apa ora? Ha iki. Prabu Belgedwelbe mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Ngono. Upama Uduratu wis tak tantang gelut. Wani kok kowe. Lho, urung tau ngerti sejarahe to. Kresna iki sapa-sapa ora wedine nek karo iki mikir. Kok iso? Alah, tenan iki masalah rek. Wah. Tahu apa? Tahu jagongan karo aku nang alun-alun Ngamarta. Dhek mudhun saka kereta, aku wis lungguh nang kono, jejeri. Slamet dong, slamet ndara. Terus nyumet udut. Rekku rek gas. Oh. Rek kono rek dres. Oh. Rekku disak, tak jaluk ki nesu. Niku rek kula ndara. Abrakan rek we. Nguman-nguman kowe. Ratu mbok anggap ra iso tuku rek. Langsung tak bledheke klambiku ngene wae, Kres. Saiki gelut hae aku. Iki perkarane kowe karo aku. Iki masalah rek iki aku nek nganti rek iki ora tak go bali, bojo kula nyimet kompor ra iso. Terus raine Kresna pucet-pucet ngono. Asli kowe ngono kok mbok sumpah. Aku ora tau ngapusi kok. Nek ndi reng golek rek. Nggo ngapa? Ngobong dasmu kuwi. Aku iki sengit karo kowe. Ah sengit kok akon. Iki ora perkara aku sengit karo kowe ning kowe takon kuwi kowe masyarakat Ngamarta to. Masyarakat. Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Bar kon guruki rek Ndarawati napa piye? Iya, kon guruki rek raimu napa piye? Ana guyane. Gawo. Membangane ra gojek isu-isuan. Ponyon pamit tak mateni Belgedwelbe. Pun bareng. Garing ya ora ngandani ora. Yung apa e, Gong? Ora ngandani aku wae. Nek ora ngeplak ngono keplak wae. Ana Kresna ngomong ya. Wis senengane gawe kaget ora. Pateni Belgedwelbe sendika ngetaken Jawa.
Sik, Gong. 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 Asli ta cocok. Wah. Sok nyolongi tetesan pertama kowe ya ta. Penggeleng itu. Asem raja aja. Ngopo? Rambutnya disemer. Bos ora. Oh dadi ratu barang ngopo? Aleman. Merkasake wong tuwa. Oh iso dadi ratu itu. Aku nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Wo, jaman semono kae ya? Heeh. Sing digawa anu to Ndara Supri ya to? Priyambada. Ndara Supri. Ngarepe asline jenenge Supriyambada. Terus dibentoke dadi Priyambada. Heeh. Ndara Kresna kon tindarine kok. Hah? Ndara Kresna kon tindarine. Aku ora ngira omong-omongan. Lho. Jodakane. Heeh. Masalahnya ya kon gelut karo kowe kuwi blas ra kaya apa-apa. Cethil kae. Ya wis ben apa-apa. Sengit aku. Suatu saat nek ditimbali ning Ndarawati mbok yakin aku nek menyang. Ora mangkat. Ora. Nek Ndara Kresna nesu wis tau dadi gawe masalah karo aku to. Perkara rek. Oh, heeh. Ora ngerti kabare urung. Wah, tak critani. Aku kan tengah-tengah. Heeh. Ndara Kresna ki teko. Udut aku. Ha iya. Terus dhek ngetokke rek Zippo. Oh. Aku main gas. Wis nang kono kowe. Terus Zippone tok gawa. Ora, apa masa aku kuat tuku Zippo. Ndara Kresna ki wong anu piyayi Nalindra Brewe. Ya. Ya Mas ya. Bagong nek karo ndarane ora apik kok Nun. Arep apa? Ngaturke pustaka Jamus Lima Sada. Lah rak tenan to.